Iya. Obral wis 16,5. Susuke sirup marjan mongguang lambi sasekal gamis. Walah, kok akeh men susuke. 500 susuke. Lah iya, susuk kok akeh ngono. Walah walah. Marjan sirup sakandene ape buada ya. Oke, siap. Weh, iki rego pira? 14, 8 juta, 8 juta 12 yo mending. Mending wapi ya yo ban-ban anyar. 8 juta lur. Weh. Jas motor. Ya Elmax 204. Mesin Primus. Mati 3 tahun plat biru. 10,5 nego. Pengen kesel lor bahan BPKB tok tahun 80 lho. Sing pengen terusno 5 juta nae susuk. Nang cak-cek. CB tahun piro iki lur? 2014 lur. 2014 rego piro? 10 mek susuk dhewe ya. Oh, montor 14 10 mek susuk saya. Oh, mesinnya penak ya Ijeh ya. Oke, siap. Oke. Motor murah, Gus. 2019. Regane, Pak? Kilometer 17.000, Bos. Regane. Regane 18 nego ae, rada larang. 18 nego. Motor menture ngene mok 18 nego. Ya, ya. Yang pakai Wah, piye ngene. muatan. Ayo, Bekasi foto Bekasi pening. Bekasnya priyayi. Bekasnya tak pojokan. Lah ya motor apike ngene kok 18 nego. Alah ya ya. Motor bekasnya priyayi. Ora penyet. Ora penyet. Iki piro regane? Kilometer 16.000. 25.500. Nego bensin nae yo. Ora rikur akhir. Wah, apike ngene, killer-killere iso. KM rendah. Mek. Anyar kok. Ora tuku lek nek oleh. Atuku nek wis. Iki lho. Nek kok sing duwe pegawe iki lho sing duwe lho, pegawe. Oh. 5.000 susuk lengkap. Pajeke mati pisan nae yo. Tuh. Mesine yo jeh genah rek ya. Deke ana. Plat ndoro lho. 5 juta susuk.